Yes tuh. Enake mesem karo guyu. Nuwun sewu niki diapit nggih, Mbah. Nggih. Diapit apa? Diapit apa? Malah kecepet. Niki ke piye to jane niki? Iki pancuran kula teng mriki, sendang kapit pancuran ngoten nggih. Heeh. Nggih to? Iki pancuran banyune bening. Sendang niki pancuran, niki nggih pancuran. Ya Mbah Kamsir banyune bening. Nek nggonmu? Nggon aku bruklak. Malah wis ra metu ya. Masa mboten metu kula tokne riyene, Mbah? Kamu. Maksudnya masa pancurane ra metu banyune. Aduh, boten koyo mengguyon. Wiwitane, Mbak Sir. Andara sang pake. Minum ya bagus kang olah budaya. Sowan menyang kutha Gading Bendara wis kayung selendang kuning kang saking oke Bubar iki mengko tetep incus joget sing apik. Kaget niki lho Pak Mas Agung. Dalam. Aku ki Mbah langsung lenggah gitu. kesane Mbah Kamsir. Ora. Iki pratondo sound sisteme Mas Imron iki apik ngono. Apik ya apik tanah daran damput tok. Tukang sone lo kaget. Dek kono pas go Walkman ngono ka lho, Mas. Maka suara kurang permono ning wasesa anggrung ngurung marang bendara ya Sulestya tangake alis tabrak Mas Herman. terus tresno sasidaman Digarap tayub sragen nggih Mas Herman nggih. Monggo Mbah. luwe bate patenono bangsa